mangane ora. Ayo gak dong wis ndak salah jaluki dhuwit. Limbok cangek ndang apa perlu ne. Pranggul monggo ngayudo kepapang bawatnya bentar bawatnya bentar oh kepapang nyungge ngaloko oh Petro kantong bolong kukulun sang Bang Bathara Indra kowe titah ingkang nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak. Bapak namung pengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Ewadene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing ngrumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke utawa Gong. Dumadine bapak dumadine Siwa Tejo Mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta nuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu, mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien mulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo, tangan kula mang krincung sikil kuwi gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Thank you.
datang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi ngone. Kakang Bathara Indra, Yayi Bathara Brahma. Ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Pitruk. Tiba nono pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi atur ing sadhika sampun Kakang Pitruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh Pitruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mongso boroko Kakang Bathara Indra. Mati aku kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok aku iso omong ini kini ngubahke jendek we ra iso aku ya ae asem kok dadi lemes kabeh ngene iki kowe nggo obat kuat ora ora nggowo meneh iso obah obah we aku seneng lho jane ayo sambato kena daya kekuatan pusaka Kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Pitruk. Nah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata tok sing ketap-ketip. Wah ciloko ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah candra di muka. Ora sawedi arep mati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe iku petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo, ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo, mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo, aku culke, kaya ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wilah suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilereke. Diwaning geni kok silirek. Ah mati kowe kejaba kowe kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa ciloko, Truk. Ayo Sambata kowe ora iso nglawa tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Panjen cangkeme elek kok Bagong. He
wis kowe ora iso nglawat tak bondo tak krincung sikilmu kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa mangnapake ora apa-apa truk kirim SMS karo Semar lho tanganku ora iso obah lho kok HP iki neng sak ning ora iso obah nek iso aku kirim SMS karo bapak pak aku tulungono bapak mesti munggah kayangan ngamuk piye ya carane iki ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki wah ciloko tenan iki mati tenan awake dhewe iki ora usah nangis dasmu anakku cilik-cilik anakku sing cilik dhewe iki lucu entro iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu gong belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip Peter. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng ro bojoku. Oh berarti lemu nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata ya ngestake dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo iya dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru wah mati dening aku ayo ngleleng saiki orang geleleng orang wani geleleng dudu Bagong wah rangket tanganmu tak kerincung sikilmu lepuk ke bakun jalan ya orang ngandel orang modar harap aku wis ngene iki ora iso mbales po kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang ora setup ngono waduh mulek-mulek lah buyer wolah ntute kok turun bapak nih ayo kapokmu kapan nih waduh dirangket wais ora wais kowe wais sing ngerangket Bathara Indra kon ngerangket Bagong kok ora gelem kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep iwak turun atur. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup oh pono kawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat ayo saiki moro gage sumbaro iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan wis kok iki idian
Bathara Indra wonten dawuh pukulan kok ora mbok plotot wetenge. Ing ngatasu ning Bali Martiyo Kunda manik asem aku mampu dhewe truk. Mumet aku. Ora salah ya ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok ning kawah Candra di muka. Mboten wedi. Kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah Candra. Cemplunge saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya yang aneh kiru Gong orang kuat Heru wow tak kira nak Bathara Guru ayo balik no kekuatanku nak panjang kowe wani balik no ora wedi karo sapa-sapaku sampeyan ora maringake gamelan Lukananta tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng kahyangan Suralaya tetep kula ajeng ngamuk kita nadian sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat sumbaro petak acio-cio wah basa Korea bareng apa geng? Basa Korea petak acio-cio ini basa sastra Jawa ini di dalam bian ini sok muni sumbaro petak acio-cio no kaya petak acio-cio siang bulu cuek-cuek cio-cio ini dian Bathara Indra kula wonten paring ajau. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki terus. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek cengkemmu. Bebek kok. Bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Niki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuh. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku punaka ampun. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Iki tok kok tetep wuk nek. Tetep murup ya tetep ketae. Ha kaya ngene, kaya ngono. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning kawah Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Ngati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku di setelika. Ketoke ngapusi nek iki, Tru. Lah kok kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Nggo
ben aku ditombak dadaku. Aduh, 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 ben aku ditombak bola bali. Aduh, ditombak, dudut meneh ditombak. Nanti raja-raja, aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya seratapan ya, Truk. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Truk. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kalah condol di muka. Petruk sik mawon. Iya. Aku sik ya, Truk. Engko iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok le mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni mah. Modar ora mati dening aku. Ramen tolo aku. Usro. Petro. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambato bopo ngakoso ibu mertiwu. Kowe bakal tekaning pati cemlungke kawah. Sik. Rasa to cemlungke mau, Brama. Petro wis kebacut to cemlungke. Aku rasa to cemlungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplung o. Turung kula terokke karo-karoku. Kok dadak ngoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jalo pamit, Truk, tak tututi, Truk. Bal genining Candra Dimuka cinemplung nganggo arep Petruk lan Lurah Bagong eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan adyan kladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sangganing pura ingkang sami wunina dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwaki Lurah Bagong tanggap Sang Hyang Jati Murti wis nyawuningane Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka Murat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sigya Niyup Saking Dirgantara Manjing Kawah Candra Dimuka. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal ki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jleri ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ha iya iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantro. Hmm. Kae ana wong dikethoki late bola-bali kae to. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenang. Heeh. Mm-hmm. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gatuk meneh, palu pecah gatuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e. Aku iwi.
karepmu kowe. Asem e bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya baseksane ya, Truk. Heeh. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge sumeti ya ana kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaweane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya. Berarti Pak Seksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ya to, wis sok ngenjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Nek ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso dinapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya. Gong eh. Iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran mau utuh. Kok uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jam-jam iki ora. Pemadam kebakaran ra ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Kakek buyut. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha yo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong gur nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya, iya. Petruk ndak tompo. Pengestu lum tanpa nono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandum. Dadi MC wae itu. Min bermiar sing. Ana wae lunga ana kok cedak sing diketok ilate ke. Gah. Ngene ilatku malah diketok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula bungulun. Iya yo. Wah, wah iya. Petro dalem kulun marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos wedan ampun wis meneng ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro kula iya Petro mergo apa ingin dadi karepaning bapakmu mau becik dini Bathara Guru kesasapan tumindak angkoro budi candolo Bathara Guru ingin duwe watak sewenang-wenang dhewe ing rumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresno asih kelawan titahe kuwi keliru nggih Bu Kulun mula ulun ingin bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah candra dimuka kita ulun kanthi ana ing ngundarandir bawana Petro sak menika iya Petro ha nggih nderek mawon ing kan rong bolong yen
yen ora apa-apa. Ngeling ana satriya Wiratama. Oh. Kebat kita tut untat kan laku janda ulun munggah ana ing ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar Mboyong Gamelan Lukananta. Nah ngaten kepareng pulun kula ratu nderek monggo pulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo ning kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene, weh lah penyakit. Wis piye iki aku nang Kawah Candra dimuka mengko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya jare. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye, Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur sa goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti kalasan. Ngundaran Dirbawana. Melu ya, Truk? Mabura. Ini Sileming Pawo Gabus kumambanging Sila Kresna. Anakmu anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Apike dislameti wae Pak dianggap mati. Kowe iki dulur tua kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah ora witekno nek diutus ora sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lukananta. Ora jane bapak iki arep ngopo to? Aku arep
ngresmekke papan wisata sing mapan wonten ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edupark. Ingkang wis dadi sarta. Iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Weh. Kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender wah nggih. Arep poming nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ne pancen fake ngendang kok kaya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong kira iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop mengaku kene ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Garing. Panjenengan iki sejatine ora kok goro-goro. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon. Ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora semar tangel lampu iso nglakon. Nggih, Pak, pancen bapak niku ngolah alik lakon iki pancen yo pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar bangun. Sinduku Suma Edupak. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana nek ora digawe dhewe. Pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener. Perfect. Apa sing tak omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetek. Edan ora dong prefek kok metetet. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangga kuwi Bagong anu Garing. Juara taya kowe. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan ki dadi nyebut Garing kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wah nggih. Bapak ora kangen kali kula. Kowe iki ya tak kangen ini gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Kowe dian bapak iki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Mbok ya mesem mrengut bedae apa. Ae blegege kugek sak dolita. Mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Bilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Garing aja pisan-pisan wani karo Bilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingkrak sik dupak sisan ora. Sabar lurung, anake Semar karo awake dhewe ora ana sing seneng, mesti ngerampok, mesti njaluk. Nene sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa wae? Aku suwe 200 sablang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Bilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu kuwi ra adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur wae. Ya sa ora-orane nek kowe ngaku adi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa-apa, apa teh. Lombok tok plotot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi ki didol wae.
jangan macam-macam ya, jangan sembarangan. Ini manusia ini, ini manusia ini. Omongan oh ini manusia, manusia lah, sabar. Omongan anak Semar itu apa? Kau yang ono kayu, rasa dadak digagas. Urai ki kok anakmu sih? Siapa itu? Kok ada yang ngesok ke sendok pirang-pirang? Wah, yang rungok ke wong kono-kono. Si Petro karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku kira duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggo namu apa? Iso. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaoke ne ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Wis ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo ngenggare-nggarati, kanggo ngenggare-nggare penggali kawula masyarakat sakarang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Oh, isih kurang ora wiyagane, Mir. Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku kuwi baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning yo tak melu andil. Nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine, nyilih ngambil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe ati. Atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang, Kakang Tejo Mantri. Semareka den Prayetna. Samuriris eka balik. Titiyani gandayani Krisna Purnama sasi gilar-gilar ning tengah latar milang lintang Bima Sakti mar piye Kang Togok ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karaku nganti wujud kaya ngene kira mergo digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong kemengko keserimpet kesandung perkara karo Manik Maya mergo Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning Maladewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjombaya nek nganti ene ngopo-opo digawe karo Manik Maya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi ngeres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar, sabar. Ngunek ke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong
teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwe-luwe nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho Pak. Bathara Guru nggih Bathara Guru sinten sing kapitunan sinten sing ajeng cilaka wah lah kok dadi gumregah pikirku nolo gareng kowe tunggu karang kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip karang kadempel karo Mbilung Reksanen aku tak nanjehke karo manik moyo anak-anak sedhi ya. Lah malah entuk gawean. Madang urung Pak De. Ayo urung ya, lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung anu ya ini kok nganti urung madang. Pak De Mbilung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Hae, segane cetring. Lawi lemari. Kana paranono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cetring lawi lemari. Nek tedas klethaken. Setan yo ora. Karo Pak De ne kok kaya ngono. Ya ora, ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biniru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel e padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasah kok kan gunung tak dereke, Pak. Di gratis, gratis aku ki anak sing abekti karo wong tua kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro. Ora kok tenanan. Tak Sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, tak rasa kuwatir mung tak anu kancani reng. Heeh. Yo. Saking panggung sohanya keti wontening sasono woro mriki ngeng sa perlu nyausaken soha nampi wontenipun ringgit pacucal minongko perlampito pilih rikalenggan beniko sampun badhe kapurwakan kulo cecering pambio woro mbepilih saking purwo matio usono pinangki toto boso so milah miwasola buwo ingkang kirang trapsilo mugi panjenengan sami kerso ambedah agunge aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tiraken kanthi waosan tamin sarengan tumunten panjeran ringgit pacusal minangka pralambang purwakan niat coro pagelaran malam suntuk kanthi ira-iran Bagong Mbangun Desa. Agro kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Dumateng Ki Sinondugro kersa mandhap panggung saha panjenenganipun sampun.
sarto palo loteng ranu terseng karso terseng karso miwati neng kanyut pung manisiro rengkusti sida takung Sita takung ing narmata teko tansah Sandi dari kemarin ngerat Prami Duto sinau pinggah dengan ulun Arbuko iwaran yang kondo kinupit langen yang bidaya lukul merita dia topo palupi marsudi teteping darma yang mereh kautaman berakan dikondoli narik nuruting boso dengan kondong musuh rosa yang dinaraso ya karaus ulat jari roh ngerosok wani berhing diri rosoru mongsong rumangsani lir jalmo milu koco jarweh muskri nakup caing carito lo bejibus gemlar jurni mbak liran yukis jatin hamil sani pak laran ringgit purwo Suryo Condrom yang kartiko pinur boku terating kawoso sahari ratri hangit dari bawono purwa tekeng duk sino gilir mandi teman dati petanganin dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinram bun kaya jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang atogo bulon wonom yang bulon tuyo dadyo beranak enten wawi calon padang terawangan senari sanggi wangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungbing jagat witan duk mungup-mungup mungbing hangrenu gerabang berengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sanggi bangarko katul semeblak kenan kiring abangi semejenar kapar bawanan hari sanggi bang basonto tanundu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingem biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasuren prabancana lengkat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu salang kawula dasih den luar sang upaya buka garap tegal sawai anglur slur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune hanggring raja kayane sawene ana pirembagan samarwangi sang ibang arkasa ya dangu saya inggil katus narik jagat pus katul melok dengan kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat yang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padu sunaning peringapus nyotolamun papan pelenggah ini lurah bagung risat juga nedeng lenggah madaning pendapi
Hanang birawi pun ingkang romo tuwin ingkang kadang sepuno lo garing tuwin Petruk Bagong dadi aku manguru jeling pangandika kulo Bagong ingkang dari kababaring lisan. Oh.
Aurora mangraheng uka palupi ati lar silastuti su jo no sarjana kelu kalulun kala tida ditem tandaning dumati Handayeng radining karuban rupito Om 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 mangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tempolong ta rasane aku ling omah teng klonthong Bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, garing lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang ngingkir, Pak. Lenggang ngingkir. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake tole. Sampun, Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Selamat tak aku le, cah bagus. Pengestune wong tua tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petro wilujeng. Selamat, Gong. Pengestuku tampan ana ya le. Nunike sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan ampa ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip iki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak.
gitu? Iya. Alah, kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi digo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, ora usah kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Lho karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipengpengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok di pentingke iki piye? Ya wis saiki areng nembung apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ah iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu, aku malah tadi disebut kae. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras apa papan liyane kabeh Pak kabeh tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene ora aku arep kaya Bapak kaya aku piye aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik Pak wis rukun, wis tentrem, wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal, sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njoro langit? Kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha nah, iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok.
gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiak ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo wi apik le. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike, acak sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Duka e. Ayo. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuan e. Iya ya. Wi apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Heeh. Ah iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksudnya arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ayo. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dlokke. Ngeget-get iki wong nyambut. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ayo. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha opo? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekek ya opo-opo ya. Kuwi senengane ngarani wong sak pinake dhewe. Tau tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekek ya. Apa Pak narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba, kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho, Pak, ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Loh. Saena Tudrak, kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Tru. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebajut ngundang aku ya ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta?
nyekel ya orang yang ngoklumnya yang itu minta elek, yang itu minta narkoba, orang yang podo, yang itu ada nganggu orang kok perkara aku melindungi lho, Neng? Ada apa? Oknum, aku ngandake oknum, orang kabeh ada aparat negara yang isih gelem nampa sogokan nyekel bandar, karo bandar di sogok, culke meneh ada oknum, pradata hukum yang isih gelem mangan sogokan orang ngetok palu, dihukum yang oke, sogok hukumane mung rong sasi telung sasi bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kan bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa tru? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement. Statement, statement apa? Ora sanggup basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sesuk kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara sa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki sumur bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Pahit. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki malungae, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ah wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek malam Jumat kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan iki wis ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ah iya. Orang mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus kramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng wae. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhek ning mburi. Oh, lek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe, Tru. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombeni, aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga. Golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringe. Dul desa ana ngadem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Eh. Eh, kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendang lho, Pak. Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyono iki. Terus tiba-tiba iki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupengku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko."
muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gak tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini, iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yang kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji Pelem Pertangga Jiwa, loro Jambu Diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala niku napa, Pak? Diwane muni ngono kowe. Esok utuh-utu bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar golek Pelem Pertangga Jiwa ora ana. Anane ming Pelem Sengir, Pelem Gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini Pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae Pelem Gad? Pernah-pernah, Pak. Ning ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana Pelem Jambu Diponirmala ya ora ana. Anane mung Jambu Dresana, Jambu Air, Jambu Kluthuk, Jambu Monyet. Lho, Jambu Monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana Jambu Monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan lha arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana Jambu Diponirmala. Nah, aku arep nyuwun pirsa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki biyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ha ta? Iya, biyen. Biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa. Aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Wah lah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan ora. Bathara rektor. Rektor-rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sangiwang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa biyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Diponirmala, kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa ki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Waduh. Papane nang kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Budek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa cendelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa cendelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ha dudu ye, ha iso ora. Gumandul tanpa cendelan.
asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo nang kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh, karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting jlebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang ngisor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Plemertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah neng kayangan Bagong. Andra ingkang Puspita. Kasilereng asamirana. Amre. Tutup si raya. Om Sekar Maya Ku Ngas Kan Danyoro Mutar lali ayo kowe apa itu cakapane maweh maweh raras renane indriyo suluh kok karo ngentut edan kan ing nek guyu-guyu mar rasa diampet aku lucu to Pak wis mbuh kene main kadurani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mboyo suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku takon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem barang sing ngertos kayangan sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar Mbak kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Mbak kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru Om Guru guru jari adine bapak berarti aku nak nyeluk rak om ngendika kali om Bathara Guru nek Bagong butuh Plemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nek bapak mboten kersa niku jam tangane balekke kula wih oh menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut. Alexander Christine Hakim nganti raimu kok piye? Ra kowe ngopo dingkluk-dingkluk ngantuk apa? Ora. Arang yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik.
nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo ananging ananging nek bapak mboten kersa. Lho, Gong arep ngopo kowe? Kula terus jaga ajang sing jembar. Seka sing kathah. Rawe-rawe atas malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa kowe ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak. Sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to? Modal ora syarat ora adong kok. Pelem